Lakune budaya karo agama, artinya agama meniku namung sarana, tapi puncak spiritual orang beragama itu adalah akhlakul karimah dan berbudi pekerti yang luhur, berguna bagi sesama manusia. Niku sing perlu dicatat. Apa ngerti ya? Lho wero. Ayo padha ora ngerti ini lho. Sing genah aku kata-kata ngene iki, jadi derajat seseorang ini di dunia ini tidak ada yang beda ya Mas? Okay. Yang diutamakan adalah ilmu dan ibadahnya kan? Ilmu dan ibadah dan ketakwaan. Kuwi lho lek percil iki lho. Ora tekan. Kuwi ndak Mas, lek cetok wong nyek, roh wong wedok arepe dituku pira regane. Lah ngenyekan kowe. Sopo sing ngomong jajal? Lu gendeng nek sampe nuku sampean kowe. Lho apa tak mangki lho 250 bos, aku 300 wani ngono je. Lah aku malah ra apa-apa lho, Dek. Aku ora Piro? 300. Lah kowe mbok nyang piro? Aku tak nyang 75 enggak dikek. Lah 50 neng bulu gede gede. Iya maaf. Maksudnya gede-gede anune niku lho, anu Maesane. Oh iya. Bener banget Mas, jadi keindahan seni ini perlu dijaga. Betul. Contohnya kayak wong maca Quran. Leres. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kan diperindah, disenikan. Diperindah dengan seni. Ngono ya, Dek. Contohnya kayak wong adan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, indah mergo dicengkok sarana seni. Jajal nek tanpa seni, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh ngono ya, Dek. Lah. Lho. Wis sing ngrungokne mesti muni ngene. Sing adane kocok kok piye. Lah aku mesti lek sing ngrungokne wong gak apa-apa, lek sing gedhe mesti selfie, Bro. Ngono selfie mangsamu. Aku senengane kuwi. Kudu hati-hati. Iya hati-hati saiki. Ya paling tidak awakmu sak awakmu mlaku ki awake dhewe kudu tindak sapecak tembung saklimah jumangkaing suku mlebu metune napas kudu eling lan waspada. Apa to tegese eling lan waspada? Eling ning omah duwe bojo. Waspada. Aja nganti konangan. Ayolah. Aduh. Sesama teman harus bisa menikung. Omongan kok iso mesti parake mrono. Ora aku saiki wis non aku wis Mas. Wis gak. Paling tidak sangu kanggo adik sing digitanke. Disangoni opo? Lah kowe kudu iso to menehi selawatan. Umpamane Mas, wong sing gelem selawat ki mesti bakal entuk syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sing diaturke Mbah Daud mau. Oh ndek Mbah Daud ngarep. Iso ora selawatan? Warono Mas. Ya kudu iso, tak warai. Aja maju. Salatullah salamullah. Terus aku piye Mas? Andang ta kok ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah. Jan kocok kowe jane ngeden-ngedeni kancane. Maksudnya nganggo gerakan ben indah ngono lho, apa-apa kudu nganggo seni. Ya gerakane ya biasa ngene ngono kae. Mosok salat lho ya ora apik Mas. Disesuaikan. Iki rambut basane apa? Iki rambut basane rekmo. Kenek apa rambutmu dawa? Sebab dawa kaya dah tumo sayang. Percel. mbok sing enek maknane to, Kak. Napa? Nggih makna. Sebab dawa senengane rondo. Malah. Sorry. Sebab dawa atine ben lega. Sebab oleh rondo. Iki gulu basane apa? Gulu apa, Bas? Jonggo. Iki gulu basane jonggo. Kenek apa mbok nggo mangan sego? Sebab dikae mangan boto mesti bongko. Lah piye to? Percil mesti ngono. Awakmu percil nek gulu aku gak seneng ku ngono. Mesti ora duwe anu. Harga diriku jatuh tenan lebeng iki sebagai dagelan pondok. Lah, pondok apa kowe? Mewakili dagelan soleh se-Indonesia iki lho. Lah, kowe soleh. Iki tangan basane apa? Iki tangan basane asta. Tangan tengen nggo muluk sego. Tangan kiwa geng roko guwa. Wong edan.
gak aku. Wis les, nuwun sewu aku mau nek ndagel kemroh-kemrohne aku mudun. Mudun tenan. Sial krek. Kuwi jatuh harga diriku. Kuwi anu guane pitik lho, Dik. Nanak pitikmu ngendok masa ape tangan-tangan cruk mesti tangan iki mak jelep. Lah lah pengen pitikmu bongko ya lebokno kabeh leng ngene. Oh, nggo ndelok ndok. Gua mang, gua kuwi ndoke pitik. Tak kira dudu ndok pitik. Ngawur aku ra. Iki weteng basane apa? Iki weteng basane Madaran. Kenek apa wetengmu kroncongan? Sebab aku rung dikei mangan. Senes kula lho Pak, senes kula Pak Ahmad percil niki pelecehan niki. Gantinen duwe. Be percil, aku jaluk nih pisan. Kok ngisin he? Bolak-balik wis tak omongi. Pripun? Wong awake dhewe seniman-seniwati paling riskan lek ngomongin tentang duit dan sebagainya. Harga diri awake dhewe silaturahmi lho, Mas. Betul sampean. Iya. Saya acungi jempol sampean. Ora dikai nasi, ora dikai daun, nasi duit. Kamu tahu enggak? Hola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha ma'asobirin. Man ahabba an yubsatallahu fi rizqihi wa yunsa'allahu fi atsarihi fal yausil rahimah. Rungokno kupingmu Dik Percil. Artinya yen kowe kepengin dawa umurmu, akeh rezekimu, sambungan silaturahmi Percil. lah kuwi lho, bener. Dadi aja Rungokno gobokmu Cil. aja mung takok duit. Duit. Isin aku sebagai kancamu isin. Nah, setiap pentas di atas panggung yang kamu bicarakan duit dan duit, malu aku Cil. iya. Wis bolak-balik padahal sak omongi lho, Mas. Langke. Lah iya kok Camkan itu Percil. Riskan seorang seniman di atas panggung ngomong masalah duit. Tidak baik Percil. Rungokno gobokmu Cil. Nah. Ya kowe milih apa ta? Duit. Waduh mulai lah kayak rangga duit bensinnya bosok loh. Tapi karo dulur Dek maksudnya. Apa batok melok dulur kowe. Sing penting ini. Tapi anggar sugih dulur kan. Ayo. Dewe kan anu iso tolong menolong. Tolong menolong apa sosok dulur diutangi malah dinyek sosok akeh ngono kuwi ya. Kowe ra roh kowe aku no mudeng aku mulai pertama itu kok berangkangan. Jajal kowe untuk dulurmu sugih nek sosok di Mbak aku utang 500. Aja mangsamu apa Dek 500 ya angel golekane. Wong wedok-wedok sing kan. Oh sugih tapi cetil. Nyapa kok wong wedok-wedok? Heeh, bas wong wedok itu nyecret kayak ngono ki biasa. Tak omong tenan Dek awakmu hati-hati. Lah lek umpamane awakmu tresno karo bojomu, ngene kok ukur kok regani duit bojomu. Duit, Bos. Lho ora Saiki iso. wong wedok pakai dikit plek abang-abang mah kentil ini. Berarti awakmu ora ngrungokne tembang Asmarandana gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane Dik Cil. Ya kuwi mbiyen nek saiki ya ora. Saiki lho senek dhuwit ya kentil wong wedok-wedok. Dadi bocah iki lho delok lho. Nom-nom lho. Kowe budal rene numpak wedah bebekno kowe didoni kowe. Lah rene nggawa jas no mesti ngintil kowe. Tapi nuwun sewu Pak Eko. Pripun? Survei membuktikan saya sudah menyelidiki dari Sabang sampai Merauke bahwa wong wedok karo wong lanang niku konsisten wong lanang. Ya kok iso lho. Betul, boleh dites. Omonganmu lho. Saiki cara golek bojo ae. Ya. Tak tekoki Mbak Iwang. Mbak Iwang, sampean nek golek bojo milih sing apa? Ganteng. Ganteng. Lah, awalnya ganteng wis sisi sugih kuwi. Heeh. Mbak Ginta, sampean nek milih bojo golek sing piye? Sugih. Lah, iya ta? Alah, bocah saiki roh aku. Mbak Puri golek bojo milih sing piye? Mapan. Lho, Mapan. mapan ya sugih Dik goblokmu. Mapan. Mbak Elis golek bojo milih sing piye? Gede. Sing gedhi. Lagi kita kok metu. Survei wong wedok papat jawabane gak podo, tapi nek wong lanang mesti podo. Awakmu golek bojo milih sing piye? Ayo. Sampean golek bojo? Ya ayo no. Aku golek bojo ya milih sing ayu. Ya ta? Heeh. Nuwun sewu Pak Eko. Mbak Elis niki ayu napa mboten? Ayo. Ah, Pak Eko ngesir. Pak Eko ngesir, Pak Eko ngesir, Pak Eko ngesir. Ya, Dik ya. Ya. Sik. Sik. Saiki Sik. Mbak Elis, nuwun pangapunten. Pak Eko niku cilik napa gedhi? Timbang sampean yo gede Pak Eko. Lah, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi, Pak Eko gedhi,
Pak Eko Gedhi gampang mungkret. ya ora Sik, saiki aku tak takon. monggo silakan monggo Jajal, Mbak Eliski ayu pun ndak? Aduh, Dek. daripada wade menyakiti hatine wong ngomongnya gak eruh Iya garo. Garo bahasa aku bahasa sumpah. mboten ngertos kula Bedane iki bahasa aku rotor Mas aku. nggih cantik semua Iwang ki ayu ndak? Ya sembarang lah, Bos. piye dik ngono kuwi Ah ya padha karo kancan. padha karo kancane ngoten nggih Oh, kowe manjen sir mateni aku. Ora masa aku ora. Pak Eko Ya diteruske. Nggih, monggo Siap. dalaken. Saleh-saleh waton pikole. Ya. Siapa? Wes. rukune agama